Jadi untuk satuan satu tidak perlu dihati-hati, bisa selanjutnya tapi ada satu satu tiga, bisa boleh jadi. Iki Mas Abi. Iya. Iki Mas Darus. Mana? Iki yang biar iki. Mas Abi. Wamplak. Tidak boleh. Ada ibu. Ada ibu. Pak. Tapi barang bisa pengaruh masa penamu kan kurang lihatin ngeliatin enak bawa neng masjid nggak ya? Tidak ada Pak. Saling. Kayu kan? Istighfar kalau Fatihah jajan. Mas mbak lumpuhan iku nembok iku hae. Wis disalami kabeh. Wes. Jane istighfar. Kene ndang anu gendang ngene maneh. Tidak boleh ya. Dia delok kok ngono, iki ngono. Sangka iki. Sangka iki. Ya ini. Sangka iki. Niki. Balon awakmu. Iki baru. Lho, Iki. Yuk, cabut. masa ta ya? Iya. Iya. Jajane. Nah, oke. Makasih. Makasih. Sarapono sing, Mbok. Iya. Bukan nomor dengan karo dulu. Orang. Doa nopo. Terus selamat terus. Mau bintang asal Salah masuk. Ya tunggu nang pada tanganku pada kawe akhirnya wes salaman iku yang ngono. Yo lu mesti arep nangkat masjid wis dhe ora nang masjid. Ayo le. Aku ayo mangkat gak ngono ngene. Aku ning jowo. Kan wonten rumah ngene.
Kan kali dhisik mare. Berarti sebenarnya. Nggih, kula tak riyen nonton. Pun pamit. Iya. Ngono ae. Saya lalu gue. Enak Ngono ae. ya. Lah kon mancing-mancing akono sik kok. Jadi warai Dewi. Jadi warai Dewi. Minum. Ya, minum. Gede dewi. Aku urung salaman karo. Iya. Wes nang gede dewi. Kene wis kabeh nang bali Dewi. Iya toh. Dewi ning kono. Jajar, ayo lah. Oh, belum sih kok kan ya, Monrak. Belum kan kelihatan sorot sih. Ini nih. Aku enak ya kata. Nah, masih dekat temen-temen loh. Nah, paling dikek. Deh, mudah kelihatan kene. Nang urung salaman. Enggak, no. Wes. Urung. Kamu wes kok. Kain sego kayak engko karek lungguh yo. Cara konsep. Yo. Wis ngene lungguh kene. Lah yo. Apa tuluan sik. Ur. Nggih. Ngombe saser ngopo. Mama. Mana? Bah itu gimana? Leno urung bali. Awan. Kayak kero. Nah, untuk Lha mate ora Lah lek ngono ku udah mati. sama aja. rasu iki. Lah ruwe iki wong gowo jere iki. Gowo terus ngono Kok becik kan di kesuwen pon mesti gitu. Dari cerek wong baik ini parani kan karo. Nah, kan kita wis bare aku ki. Berarti kan kono iki. Kenapa nang wong iki cetukan sing nglateni buat semani kabeh kono. Nah, kemana lah kamu boleh komunis lagi. Penan jajan. Jangan kan. Gini. Cukup gak enak tenan sing ngejak iki. Sing ngejak sing gak enak, kowe enak iki tak. Lah ngene iki ngene ini. Wis dikit-dikit kae, dhuwur kae kok. Ini macam kembik ya, orang sudah ditutup nih, ditutup nih, orang sudah ke sini, ditutup nih. Mbak Sumar. Wah, Salim. Ya Salim Mbak Sumar ke lho. Tangan nih. Tangan sini. Sini. Sen.
macet banget ini. Iya. Naikin, jadi boleh. Gimana? Iya lah, iya. Gimana nih gini? Itu kalau gini hapus nih. Rasa tidak. Ayo tutup nih, tutup nih, ditutup nih, ditutup nih. Ayo ditutup. Oke, hari itu apa namanya kai? Hello. Sudah titik. Sudah titik itu nih. Itu dari. Lah iya ini salaman. Buat Mbak. Kowe salaman aku. Iya, mesti Mbak. Tayang elak tuh. Elak. Dre, pas pakai ini lah benar. Buat. Urung saling karo. Demi tatowe. Kayak cepat jajan dulu kan. Ora kok kowe urung. Enggak ada jajan. Wes. Kok kamu tuh? Urung lah kok macet aku. Urung. Iya, sama. Manggung ini kok. Ini saya. Marah. Yuk. Ya karena kesorean mah jajan nih. Wes yo. Ya ayo gitu sih. Saya sedang kesore loh. Kan marah nih. Aku kapan jorong saling nggak sama. Rampun. Kulo ahli, Pak. Kayak terus. Aku ada akses. Salam biasa. Iya. Sing kono urung larikan ana urung. Wis ke mangan jajane kene betul. Jajan kene mau mang. Angka gak kalau baik nih gini. Lu mau kena gitu kabeh balik ngono mari. Kono-kono. Udah pangan jajan. Ah ya. Lihatin, Bang. Mana Jo? Panjang nang. Macet tuh wes lah. Oh, jangan sih. Terus lesu. Yang benar tuh iki marani mboke. Konyang ban. Iya iso wes engkel.
Saya suka kok saya. Setengah men loh. Iya, aku kan tidak salah. Jas juga. Aku situ. Oh, aku suka. Aku situ. Nak carane sampeyan Lingkungan. biasa. Orang tempat jajan loh balik. Iya, Iya, sudah ora. iya, neng pawon ae. Oh, Ora nang kene iki nang bulan kali salaman toh. Di kari ngono ta hari. Takon ndan ngi. Iya, ndak Karena ngono. ngono yo. Iya, ngono ta. Tadi nanti kau tahu nih. Sopo sing jonten. Kowe nek Ono. Karena kekuatan kari. Kowe tan kari. Apa digonceng. Dia apa? Ayo, hanya itu Ayo nang bola. Delane, Pak. Pak, Pak, balik lho, bos rati dhewe. Iki sing oblong lagi. Ya aja yo sing ngene. Ini, lan iki lho. Iki kan pasar yo. Abi kan yang dilakukan orang sekolah Abi. balik lah. Orang